iki kudu sombong. Nah, sombong iki nek kan cocok. Ya, rong dino kok ora ngetok ndi. Biasa lah nyambut gawe ya, sejatine wong lanang iki nyambut gawe. Ono. Baluan cilik kok aku nyambut gawe. Ngambure wong ki apa? Ngambure wong ki kesel. Kesel turu-turu ra entuk hasil. Tapi nek wong kerja, rekosone wong lanang kerja. Ya rekoso tapi entuk hasil. Ngono. Lah kerja apa Mas Bro? Saiki jadi proyek ya. Proyek kan. Kuline proyek apa? Apa pengawasin proyek? Masa kok uang kok urip kok dadi kuli ngono. Yo urip ning donya iki sampe dadi kuli. Nomor satu muda. Karena yo pengawas karo pince. Ya, wah mantap. Iki kopinya Mas Bro. Adem ora enak kopi, ngombe kopi iki panas. Kopi adem. Wingi tak anteni bar marip kok ora. Oh. Tapi rokok sapa kuwi? Ya dirokok rokok nek meja iki ya dirokok. Rokok bareng ngono Mas. Weh. Wah, akeh ngeri wih. Akeh ngeri nih akeh. Isinya tuwa. Hah? Isinya tuwa. Ini dia Mas Bro. Kok kerak? Aduh. Jataku dikit jataku murah. Biasa sampul namil malu bulu gitu ton tarikane rada kuat. Malu bulu kasar tapi tarikane lus. Wah. Jadi ya. Nikmat tenan. Pengawas iki. Aduh. Rong dino ora ngetok barang wah ngangene. Motore Jakarta aku. Heeh. Oke. Kian motore Gus Jafar iki kan. Kenal pote ngrene kenal pote. Kenal pote kenal broom. Racing. Kondang. Wih, joke ra iso dibuka kok, Gen. Bukae kok ngarep kok. Wih. Joke kok koyo wah. Buri biasane ya. Iki kok ngarep lho. Apik men. Wah. Wih, mesine. Ini kendaraannya Gus Jafar iki. Gus Jafar apa Gus apa iki? Saya kotak kok. Siapa? Orang dino ora muncul dari peredaran kok. Orang dino itu pakai tunggu lagi. Tapi akhirnya lo dikusin. Orang main-main. Akeh undu babu. Golek kok digus. Isine tuwa. Iku isine apa? Isine tuwa. Isine tuwa. Iki jenenge Gus Kimpo. Gus Kimpo. Sing ngomong, iki isine apa Gus aku ngomong. Heeh. Gus Kimpo. Heeh. Iki isine tuwa. Oh. Berarti nek cara lafale iki ya aku ngomong ngono kan. Wah, lafale sakarepmu. Sing penting iso mbok sebut. Neng pikiranmu kuwi sebutke wae. Kamu terus neng kene iki. Dicek Mas Andi. Karena aku langsung kopi Mas Andi. Kamu istimewa udah kok.
Panas. Terus wong tok ini dhewe. Sakya nongkrong jam 8, tekane jam setengah 12 lagi kayak kopi. Sekali saya datang kopi harus ada. Kalah ilmu lah nek kalah boradunan. Ilmune maksud kebal wiram. Wih, Dimas. Ya orang dino ora ngetok ini di. Semedi. Semedi. Biasa, boleh bangset. Wile. Bentuke apa ya? Aku ceritanya ini orang dino ini kan Gule cacing kotor, arep mancing ceritanya yo kan. Tapi cacingnya wis entuk, mancingnya sing ra ono. Walah aku golek bocah-bocah ra ono pancing do kerja kabeh. Ya piye meneh aku. Malah nemu iki, cacing kotor tak keringke kok malah dadi kok ngene. Cacing kotot. Dine lagi Ngeri tenan ta. ki opo? Lho iki wasiat leluhur. Ngeri yo, wasiat wali iki. Dian. Ora main-main. Iki apa iki ngerti jenengane? Jadi cacing Tasbih apa? Tasbih apa ki? Tasbih. Ngerti niku ki cacing kotor. Iki jebule ra. Aku tekok ra. Wah, sembarangan iki kok ngene cacing kotor no. Nek dinggo apa? Iki sekolah ngene Sunan Bonang iki nek. Ngeri, Pak. Iki nek templek kene walesan iki lho. Iwak lho, lempangan-lempangan sak bantal iki lho, narik kabeh. Yang ada. Iki hasilnya kok semedi rong dino iki. Oh, dikasih cincin. Wih. Elok cincine. Elok cincine gan. Akeh ngundungke baru. Akeh ngundungke kuwi. Elok. Sangat. Apa gen? Oh, elok. Pangan dek. Tegere rong dino ora ngetok ora. Berat nek dolan ditancang terus jam 3 jam 4 delike ya. Tapi kan ono kopi rokok kan Kopi tak dipaidu terus si anu kan. Wah, kopi tak kejatang ngono kae. ngangeni ya orang dino ora. Kayak tutup. Saya tetap. Ya wis ngono sih ya. Yo yo.